pesati ambyar-ambyare sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ku bisa nampa tekan besok nganti tuwa kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mau semangati usah bilang usah berpas pilih pepujane ati gimana kau bagi wagi sabar-sabar ngomong aku ugo selawase dadi siji matur nuwun Gusti pun marigi sing kemati nembus lirane ngobati ati kang sepi matur nuwun Gusti pun marigi sing kemati yang pergi biarlah pergi ada kamu yang menemani Sadewa Entertainment Miranda Jaya Pro kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku kok semangati musafir loku sing lepes pilih pepujane ati kinaryo kebagi wagi sabar-sabar ngomong aku uga selawase dadi siji ayo saja matur nuwun Gusti pun marigi sing mati nembus lirane ngobati ati kang sepi matur nuwun Gusti pun marigi sing mati yang pergi biarlah pergi ada kamu yang menemani kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati usah lagi sing berpas pilih pepujane ati kinar kau nyobane wagi sabar-sabar ngomong aku uga selawase dadi siji matur nuwun Gusti pun marigi sing mati nembus lirane ngobati ati kang sepi matur nuwun Gusti pun marigi sing mati yang pergi biarlah pergi ada kamu yang menemani matur nuwun Gusti pun marigi sing mati nembus
bersama Febrian Katanata di satu nuansa ambiar.